Halo, halo, selamat malam. Saya tak tinggal guys, dulu guys. Nah, udah gue enggak rubah, gue sih pate nih guys. Ya. Salam santun langkah kucing, langkah kucing bunga jati cek, keluar kanto buah gila. Langkah kucing, assalamualaikum, selamat malam Kak Hendra, Kak Hendra, assalamualaikum kakakku, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bunga jati cek, mendong pebuka ibu emak, adus, nggak rangono lah. Kebengen bunga jati malam Bu Uma, iya malam juga kembali adventure matur thank you lope lopenya gombreng ada orang gak ini ada ini lo cik toh jelas sama tuh konjeding lo wongi gombreng. Halo selamat malam guys semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua sahabat online ku dimanapun kalian berada, semoga kita tetap sehat walafiat tanpa kurang suatu apa, amin amin ya rabbal alamin. Dan selamat malam guys, selamat bermalam minggu genaku iki udian tapi ora deres mau gremis gremis gitu ya. Mari kita sebelum bersaparia kita berdoa terlebih dahulu supaya kita dijauhkan dari segala mara bahaya dan didekatkan dengan kesehatan juga rezeki yang berlimpah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fiddunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga dengan doa kita selalu terhindar dari mara bahaya dan didekatkan dengan kesehatan juga rezeki yang berlimpah ya teman-teman ya. Selamat bermalam minggu Kak Wartitilah, assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu galu Kak Hindra. Malam mingguannya sama kakak aja, aku kan jomblo Kak. Oh, podo jomblo nih. Selamat bermalam minggu nggih juga semuanya tanpa terkecuali nggih. Ya aku tak satu sih tak sambil karo blonyoh-blonyoh minyak kayu putih dodoku karo apa undakku ya. Lek rata ngono iki rasane ampunilah deh. Wong nek ngilangi mbahku tangi barang ngono iki ngireng nek awake kaduh. Kak Warti, Kak Hindra Brasti salam kenal nggih sami-sami. Salam tetep aman Kak Warti nggih untuk Kak Hindra Priyono nggih. Yang ada di Malaysia. Alhamdulillah, mbuh aku sesuk bulan nendi. Sampai judulnya sesok dolan ya. Bunga Jati menyapa Kak Wardi, sapa Kak Wardi tilah, alhamdulillah. Kak Hendra menyapa Kak Wardi, Meli assalamualaikum hadir Bunda Uma. Nge, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kak Meli, selamat malam. Thailand menyapa, salam rahayu nge. Ayo menune mengopo enak leku ngoseng apa kerang ambek kacang kuwi rasane legi-legi pedes mantep. Segone tim-timan lemes pisan. Duh. Termehek-mehek rasanya mangan. Harlan CSR Kreator, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih nggih Kak Harlan atas hadirnya. Selamat malam dan selamat bermalam minggu nggih. Yuk, sebentar lagi di penghujung akhir ya Ramadannya ya. Like keempat, oke okay, mantor thank you Kak Wartitilah. Kak Wartitilah membukong gawe opo. Aku, halo aku, terima kasih atas hadirnya, selamat malam. Sesok kunci aku IPA kok gak gelem ora. Sesok kunci aku IPA kok gelem ora. Maksudnya ki piye dikunci piye iki? Meli ge malam juga Bunda, sami-sami nggih Kak Melu nggih. Kak Meli nggih. Piye ki Kak Hendra iki? Sesok kunci aku IPA kak gelem ora. Maksudnya kunci ae ngoncong ngono to. Ayo sesok mlaku-mlaku yo. Kemana kita kemana gitu ya jalan-jalan. Kimang podo gawe buka gawe apa guys, aku mau masak kuwi kacang ambek kerang kuwi ternyata enak tenan masalah nikmat guys. L3, halo everyone, halo semuanya ya, disapa L3 nggih. L3 thank you for coming and good night, how are you today L3. Altri Tamsak, oke okay, Ches. Altri ini, Altri punya video baru ya, new video ya. Boleh kita kepo-kepoin ya videonya Altri ya. Jangan lupa like-like-nya ya. Don't forget to like-like, oke okay, thank you.
Bunga sejati menganu apa oleh berkat ya. Alhamdulillah bunga sejati oleh berkat. Kak Ririn Suliani, terima kasih atas harinya, thank you stay-nya juga nggih. Kak Ririn piye daerah ngene sampean? Alhamdulillah gak enak apa-apa ya Allah nyawang ndelok berita nek TV ya Allah. Mudah-mudahan kanca-kancaku kabeh nang kono ki selamat kabeh ya. Sudah lek nomor 3 pun oke mantor, thank you Kak Meli. Kak Ririn, aku mau masak kacang kuwi ambek kerang tak oseng-oseng enak. Bahan tentang panganan iki ya. Ayo mung padha buka gawe apa dan selamat bermalam minggu ya teman-teman ya. Matur thank you lope-lopenya. Kak Hendra sesuk acarane turu ae kakak. Sesuk kene iki udan ki. Aku enggak anu Kak Hendra lek nang meru majikan iki lek pemeni aku libur kek gak metu ka omah nang gak iso aku. Kudu metu amarga apa? Megah lek dibengoki mbahku. Oh ngerti aku nek omah celak, celok ae kon nulungi iki lah nulungi itulah aku mending keluar. Muga-muga sesuk kene iki ora udan ya. Nek kene iki mau udan wisan sedina tapi isu karo awan diluk ya. Gondrong lagi man sahur sahur aku cek tas buku aku lo bro ini sampean wes sahur ndang isuk meneh kene sesuk wayahe ngono sahur ini sampean wes buka. Oh iya tahu Kak Gondrong lagi man wong buka gawe apa aku ngoseng kacang mbek kerang wi gibain ya enak tiba rasane. Langkah kucing Kak Hinda Priyono Don. Oke matur thank you for Don. Kak Meli izin stay Kak sambil buka puasa. Nggih monggo-monggo sekecakaken Kak Meli bukone menune apa ayo. Sopo tau milik kacang oseng kerang kuwi ya. Oh enak mantul tiba ya ampun. Kak Hendra langkah kucing. Halo, gondrong lekiman aku karo bening bayem. Wah, suweger nang sambel orek. Lawet tempe goreng, kerupuk nus aman sejahtera yo. Oh, enak iki kuncine sing akeh ditambahi obeng. Ngono yo. Nambe kunci Inggris, obeng, tang ngono yo. Gimana kabarnya Kak Gondrong Lekiman? Selamat bermalam minggu, malam mingguan ini bro. Aku mengi wis ditekoki ninekku Kak Hendra. Sesuk RP nendi? Udan lho. Udan mbok ben udan wis dolan ya dolan nek ku nyari. Ya ora ngono ne. Nek ana apa-apa tak telepon nendi kowe ngene-ngene ora usah telepon nek ku nyari ngono. Dolan ya sak sire. Kak Gendrong Lekiman. Iya makanya aku warah keneng kamar ae bojo terawih yang kalau guling ya ampun no antara bojo ini biasanya masak ya di sorot kok ya kayak malah orang terawih yang kalau guling biuh biuh dan nilai mindi-mindi wetengnya bro bro Kak Hendra menune anak rantau ya podo rambanan bayam ngelih bayam karo sambal orek nawes enak kok ya. Lawe opak apa tempe goreng wis ndok ceplok wis ngurus beres. Modho aku nang kene iki apa? Kadang lek ndok asin yo ndok ceplok, kadang yo tak dadar wis mek ngono. Gawe lawuh yo kadang ngoseng-ngoseng yo lodeh wis mek ngono tok wis. Arepe piye sing penting mangan sayur. Kak malah mangan oke sayur ki nek awak malah yo apik yo timbangane daging. Kak Hendra Kak izin selase nggih monggo. Madep mantep sungkem nek Gusti nggih monggo Kak Indra. Kak Gendrong sok iman sampean ki Jawa Tengah yo.
Alek Febri, malam Mama. Iya, malam juga kembali. Terima kasih nggih Kak Alek Febri atas hadirnya. Selamat bermalam Minggu. Kanva, aku wis mlebu omah. Oke, matur, thank you. Terima kasih atas hadirnya nggih Kanva. Selamat bermalam Minggu. Gondrong lagi man jenenge wong lanang ya pancen ngono. Lampung Nobun. Oh, malah gitu. Oh, Lampung ya. Dani suku ya Lampung ya. Oke, sing Lampung tre. Nganu konten kreatori oke kok Lampung ya. Pak Yanto Gimbal, assalamualaikum. Salam sehat kawan-kawanku semua. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kak Yanto Gimbal ge atas hadirnya. Sugeng dalu dan selamat bermalam Minggu. Gak wujud meneh kose Alek Febri malam Minggu gak keluar Mama. Besok aku bengi-bengi apa ngene iki nendi tiwas. Nganu koyo dek nginane kapanane aku pernah malam Minggu ya. Cangar nang mbahku nek turu nang arep lawang aku tenan sewengi lho. Ngeteri mbahku lanang nek rumah sakit metune oleh kamar wis jam 1 bengi tuku ngeteri nek kamar rumah sakit ya mari ngono mlaku ke rumah sakit tekan omah meh jam 2 bengi. Ngono ya geder-geder sampai jam 8 isuk ora bukane lawang aku cangar nang arepan. Mesti peteng ya aku sik to sabar sik to tak penampakan. Sik, Kak Yanto Gimbal keluarkan host, aku rindu. Oke, beres, tunggu sebentar. Oke, sabar, tak penampakan. Menampakkan wujud nyata, wujud padat, yo guys. Wujud padat. Wujud padat, sabar. Kan farang genah wong kangen popi iki wujud kose to Pak Yanto Gimbal masyaallah mbok yo sing swabar. Duh. Seto. Tarang penampakan yo. Duh, raine ya Allah kumut-kumut ya ampun. Gondrong lekiman pokok poso alhamdulillah. Kan farang genah wong kangen poki gak wujud iki duh jenengmu lho mulah malih lho gondrong lekiman pokoke poso alhamdulillah gondrong lekiman pokok poso kabeh bolo bengi bareng kon poso karepe bojo terus pijal kuwi yo pok ben malah ben utuh lho Pak. Tanya terkibal sayangku neng dios si urung metu Pak si repot palingan malam Minggu yo warungnya rame terus kan fahlah ngono dek penak toyo yo ngono to walah Pak Yanto Gimbal cantik ya ya Allah kumut-kumut ngene iki ayu Pak alhamdulillah sopo sing nyeluk omah halo Pak Joko Towo Bu Min assalamualaikum Bunda Umamat malam nggih malam juga kembali Bu Min salam rahayu dalu Bu Min menyapa Pak Yanto Gimbal sopo nyeluk omah halo Pak Kak CNC apa rumah gawe Kanva hehehe Bu Min vlog menyapa Kanva Bu Min Dewi Kali Sumber Dewi Kali Sumber Pak Yanto Gimbal Bu Min sehat selalu I love you too Bu Min menyapa Alek Febri Bu Min masa apa mau Bu Min nggak motoku tak sambungnya ya kena radiasi Kanva mau buka nggak ya po abang Roma gendrong lagi man rakwato yo bolo wong bengi kan oleh malah ku alasan piye to bojok iki. Kak ngono iki ngerti aku, Pak. Karepe iki ben tangi-tangi adem-adem kramas ngono lho yo. Samene ora ngerti bae. Yo lek sapa bojone pas sing wedok iku ora mbote ndek ngono ora apa-apa. Lelek dawa. Yu ngalah kesel domongi Pak Yanto Hos nanti aku live teko yo yayang ayangku. Nggih jam pinten Pak e. Aku gak masak bun kesel bersih-bersih. Walah, panggar resik-resik ae. Ben kinclong Bu Min ya.
Aku mau yukui ngoseng kacang kacang ngebek kerang, mau enak tiba ya. Rasanya legi-legi pedes. Jam pinten Pak Yanto? Lewe Pak Yanto. Kan fa, aku sedih lo tok gak popo ya host. Cih anu soale aku heyo cik nyapa mau mesti tuman Pak Yanto yang aku ora dijatah tak jahit kejam aku rung buka host. Oh nggih monggo buka rin Kak Kanva iku nganu eseng-eseng kacang ngebek kerang nek ngarepan yo ciko yo. Ki memang dijahit itu kan memang sakit tapi merapatkan yo beda karo gunting merapat membelah tapi sakit. Bu Mingus waya traweh nunggu ibunda Uma. Oh malah rung buka pisan. Yang terkimbal kan Pak aku kasih ya kasih apa ayu malam minggu lho Pak. Ya aku dengaran orang di senter iki nggak lampu flashnya malah kuadang tepak ya ben ini raine kumut-kumut ya ben tapi jan emangnya poso sing bengi sing abon. Ya ora apa-apa Pak pasang heater lah terus ben penak anget wis nyanto bang gimbali lancar yo alhamdulillah lancar jaya iku ndek mari ketekan tamu ke Jakarta iki meng iyo bretep Pak. Terus pokoknya jus gandos. Rezeki selalu mengalir ya Pak. Bu Min, menyapa Bang Gondrong Lekiman. Pak Yanto, aku setiap hari jatah tetap di. Ya, wes tetap dilaksanakan Pak ya. Wes jari itu kan jari kan kewajiban. Ya, wes dilaksanakan ibu ya. Aku kan renes yang majib, ya awet. Kan Fahos, irungmu asli regular. Rumah samura asli ki. Masane mari operasi plastik duit apa nggih operasi plastik iki lho. Glowinge koyo ngene yo. Istri 4 cukup yo mantap Pak. Kanan kiri atas bawah wis cocok wis yo to yo. Loro FM host ke salon biar muda kembali 20 tahun. Mau muda wajahnya 20 tahun tapi ya umure bangga piye. Kan fa kok tumben mancung irungmu. Ya ampun, kan biang ya memang mancung lho bang wong ani yo piye to sampean iki. Ani bro mancung. Kak Loro FM sulam alis dan bibir emoh. Gondrong lagi man, ya Bu Min, aku tak mudun sih, ya bolo, hayo nanti lagi ketemui kok ya mudun ngono lo. Bang gondrong lekiman iki. Kok ya eramen. Lore FM lah kamu kalau malam gelap gak ada lampu satu pun. Oh iki mengge lampu flash iki penak ngene ya Lore FM ya. Maya to gimbal Lore FM awas durung kunjung ngopi di rumahku iki lo Lore FM ndang serangan udang gimbal Pak Yanto. Kan pa pinginane irunge rodok pesek kok. Alah sampean iki salah menyawang. Bu Min menyapa Lore FM Lore FM. Om Yanto gimbal. Yah Pak nunggu THR-nya ya Pak. THR-nya dari Pak Yanto seporsi-seporsi udang gimbal nggih. Pak Lore FM Bu Min vlog jajane Bu ya moro to. Moro to moro. Bu Min, aku karo sambil lempet-lempet baju pun oke, nggih. Gondrong lagi man anakku do balik kabeh posone nambah suwi wis pun mantep, Pak. Wis to bene. Apa meneh kok dijamoni, ngono wis wayahe anak-anak ibu dal kerja baca wis sampean tutuk-tutuknya ora apa-apa wis. Kan Pak Bu Min andeng-andeng masih sama apa perubahan tempatnya. Bu Min siap jajani loro apa? Heeh. Macem-macem nih Bu Min kok jajane ya. Pak Yanto langsung tak Sherlock dateng langsung. Heeh, Bu Min menyapa Gus Tuman. Boleh ya dengan-dengan dileh ya malah bingung kayak titik Sandora ya Bu Min ya. Moksin alata sembali lali no pangling malian. Lora FM. Oke Bu Min, nanti OTW lebaran makan jajan semprong bolong. Lek jajan iki aku ora pengen ya, aku pengen yo Pak Telo,
opak gadung, opak rengginan, opak beras, lagi malah pengen lah wis jajan-jajan soko apa roti-roti nuis rapi pengen laku kan Fa Bukmin andeng-andenge nek entek disedot rap. Lah nyedot ki piye aku dhisik ya nang kene iki enak tilak iki iki enak tilak yang dengan andeng Bukmin ya. Cek cilik apa makku dhisik ki kan andeng-andenge kan ya oke lah dilaki. Lek ngilak iki nggih enjet karo sabun wing ki lho. Murih memang enggak oleh didemek roro ki potel dhewe lagi orang mau potel ki tak potel bali malah kaya ngene iki didel. Bukmin Gus aja ngarai yo. Siap bang loro dari Bukmin. Ki malah potel wis malah mati. Karton cinta ngopi iki ho kopi opo kopi luwak apa kopi ori tayang to andeng-andeng nang pipi kiwa tak pandeng-pandeng ora rumah so yu ngalah ho yo ho aduh nek motor kiwa enak Lore FM apa yang tugel mak potel ho tugel ki potel Bukmin ojo bun digawe tenger lek nek ilang bun ho ben penaleni teni yo karton cinta ngopo kok ngopi dan dise kan jek cilik bun aku kan gak ngerti mamaku karo pak diku ya andeng-andeng yo ke Jawa kuwi melu-melu pas dek enak lah kok malah potel niki kan Fang hehehehe nanti Pak Joko Towo rana iki malah ganti nae Kang Wijianto assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Wijianto mantor thank you atas hadirnya sugeng dalu nggih. Kanora FM mak pean urung dawuke ya apa dawuke iki apa sih karton cinta dicetak no gubel poin Kang Wijianto menyapa Kak Loro FM, Karton Cinta menyapa Bukmin. Loro salam Kang Wijianto sehat selalu nggih sami-sami. Bukmin menyapa Kang Wiji Kanva. Joko Tawo lagi muteri Abah in the house. Oh alah ngoten nggih. Kang Wijianto menyapa Bukmin, Loro FM ubanen mak. Lah piye to? Oke wisan saiki uban itu bukan karena usia tua ya. Yang muda saja nek kene iki akeh amarga kan kaya apa sampo kan yo akeh merek kebanyakan mengandung bahan kimia juga kayak terus banyu niki kan yo ngandung kaporit yo. Ya yes, jadi kayak cah sekolah iki kadang-kadang yo besok kayak uban nih. Nah aku yo jelas yo keh. Soalnya di sini aku cilik aku istirahat aku tahu tintop tawon das. Jadi mati yo gen gampang pukul luan. Bukmin monggo kulo damelaken Bang Yanto Gimbal Kang Wijianto hai semuanya. Inilah wong merah rambutnya metu yo dikudungi ya Pak Yanto ada yang tidak bisa uban piye Pak wi Pak apa Pak sing ora iso ubanen jal tak bertanya aku tak menyimak apa Pak ayo Kang Wijianto hai apa Pak sing ora iso Pak Loro FM menyapa Pak Yanto gimbal apa ayo rambut kaki host oh alah ngoten to ulu lo ulu sikil gitu ya mosok wira iso berubah ya Pak malah guyu karoan kok Kak Loro host obat pembunuh kumis apa ngulek dinyanyi ini Avita Malal kumis aku mis kumismu ngono piye jal ojo bang lek dijabuti yo loro yo mesti nak kene iki loro soalnya kan kulit tipis yo daging tok lek iso yo dicukur wae gak bisa pasang gak kena dipasang ibake kumise doyok Kak Indra, assalamualaikum Bukmin Vlog. Halo Bukmin, disapa Kak Indra. Kang Wijianto, matur thank you. Lope-lopenya Pak Yanto. Host tak persiapan lab ya. Oke.
Oke, monggo, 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 babe. Loro FM host minum dulu, maaf ya aku nyanding banyu ya an. Iya bedangku sih tak meru tak entek nih lo. Bu Min Vlog, waalaikumsalam Kak Hendra, makan kacang oke. Manuk tugel, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, hadir absen saja enggak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, terima kasih atas hadirnya enggak. Manuk tugel, selamat bermalam minggu, menawa dapat THR. Oh, jo Pak, menawa. Sopo ngerti ya? Gas bang, oke. Manuk tukel disapa Bu Min, Kak Loro FM. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lek-leknya ya, Lur. Manuk tukel del del del. Ojo toyo yo. Loro FM lo manuk emprit. Pak Yanto Gimbal, Manuk Tugel. Halo Manuk Tugel, disapa Pak Yanto Gimbal, Kak Indra. Tanggal 6 iki kakak wis cair urung kak. Nganu es batune cair. Yo Kak Indra, yo es batune wis cair ya. Lek 9 Pak Yanto, oke matur, thank you. Kang Wijianto, matur, thank you stay-nya. Membantu membantu apa mencair yo kadang yo bisa membantu tapi lepas apa kulkase rusak barang nuke kan yo leleh juga ya cair juga ya menulu kecuali lepas apa kayak kulkase anyar nuke yo mesti membantu Pak Pak Yanto wis mulai lab ya Pak Yanto. Kak Hendra be saiki aku pening banget Kak Dana gak gelem cair iki lho piye lho. Piye ngono wi kok gak gelem cair iki. Piye kok ora gelem cair iki? Njaluk diapakne wi. Kak Hindra kampung wis rame bendino tel yu ngalah yus ngono ki lho ya ora diwehi nomor telepone ki yo dhewe ki mesak ne lek kirim kabar diwehi ki lek wayahe bodho yu wis ngono ki lho rumah sana ki nyambut gawe ki enak ngono ya duit warwer warwer rang rasane sing nyambut gawe ki lek putar otak iki rasane kaya ngopo dhek gak roh. Udang gimbal, halo. Udang gimbal, Pak Yanto. Insya Allah sesuk sore tak parani office. Ngono kuwi kudu diparani. Wong kita wis kerja yo. Kita wis kerja wis wayahe gajian mesine yo kudu cair ya. Lore FM malam 27 host kapan cairnya? Wis malam 27 yo gelis yo. Kecairku yo tanggal 6. Iki wis tanggal sesuk wis tanggal 7 yo berarti wis berlalu seminggu. Berlalu seminggu. Tak Lore FM buka nggak apa mau? Kak Hendra wis mabur yo kak duit yo wis mabur Bu Min vlog matur thank you Bu Min lope-lopenya Bu Min
Duwite ra ndek ulu iso mabur ya. Apalagi kita menuso. Kalau ref krengseng kambing sama ikan laut sambal jangan sepuh. Krengseng kambing sama ikan laut sambal jangan. Mericone karo kecape sing akeh yo enak. Jos gandos. Kak Indra, kita yo bendino mabur-mabur kak tapi pikirane lah yo kuwi. Mubat mabit ya. Seneng manil pun yang kene putar otak imbuh wis. Rasane tak karu-karuan. Ini mangan bingung, pengen mangan enak wae. Mbuh ya yo. Malam enak, malam ini enaknya makan indomie nyemek. Karo endoke diuplek terus ditemplungne ngono kaya terus diaduk-aduk nih nyemek-nyemek enak yo. Tak loro FM yo. Terus sing diukai sawine dicampuri apa bakso cumi-cumi terus bakso kepiting ngono wis mantap pokoknya. Kak Hendra gas kena tetap gas pol iki kak. Kak Akila mati lampu, aduh gelapnya akhirnya seperti siluman. Sebenarnya kak wis lagu lama ya. Alhamdulillah kok ya lagi nganu eling enek lampu flash ya, jadi nggak gawe senter. Nggak gawe senter es, enek lampu flash lali, tak pencet-pencet. Oh iya. Kak Akila mang ditakone Pak Yanto kak Akila. Kalau RF Bu Akila rame ya warungnya banyak orang mudik. Wong keluwen dalan ya, dadi rezekine ya. Enak wis. Dadi rezeki Bu Min, Mbak Akila. Halo Kak Akila disapa Bu Min. Petengan kok yo betah to Bun? Yo panggah betah lo Kak Akila. Lah piye ra betah? Dibeta-betain aja ngono lho. Lah piye? Nek akhirnya kan duit teko dhewe. Lora FM layak Bu Akila gelap awas ada kala jengking lah nenek skorpion lewat nganu Kak Akila jari ini Lora FM. Grup skorpion. HP ku sing siji niki sinyale jen luwe mot. Dibuka era kena-kena. Kak Akila saiki serodok sepi ya Kak Akila. Pak Prabowo wis menjedul mau ya Bun. Urung. Iya sore mau jedul. Tapi sing saiki urung Kak Indra. Ngelek Kakak. Oke. Monggo, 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 monggo Kakak, Kak Indra.
Ngelek, ngelek, ngelek. Matur thank you. Wah, iki lagi ruwame bun, alhamdulillah. Duitnya teko terus ya bun ya. Alhamdulillah. Kena tinggi nyekolahnya anak. Alhamdulillah, Mbak Akila enggak, Bu Min. Pokoknya di WC tetap iso ubah ya panggahan rezeki ya. Tapi tak tinggal lungguhan sikilku keju. Iya Kak Bene, karyawane sing anu ya. Aku di sini tahu ngalami yo an. War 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 yo. Kak Indra, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Pangestune Bu Min nggih sami-sami. Enggak popo Kak. Enggak apa-apa Kak Indra, yang penting ada duwe sehat yo. Nek wong suke-suke nek kadang-kadang ya dunyane akeh. Kok tapi sekali mlebu rumah sakit kekeruk duite yo. Nggih, biaya obat juga rawat inape kuwi yo. Dia walaupun sekaya-kayanya dia kadang-kadang ya masih membutuhkan orang seorang tetangga yo. Lek dulure dhewe ya enggak mungkin dek yang mampu lek ana apa-apa. Tangga tonggo sing dibungoki. Kak Endro si enom aku wis mbrondoli rambutku kakak. Mosok to botak ye ora popo mikir negoro. Negorone dhewe ya. Ora popo. Rambutku wis putih. Memang kadang-kadang sampo kan ya juga mempengaruhi yo, kayak banyu barang pemenal banyu pat kuwi kan mesti nek kapurite kecuali lek ngene dhewe banyu sumur. Ya akhirnya nek wong ora duwe penyakit enteng nek wong sugih penyakit abot ya pun heeh. Katrone sugih omahe makrung-makrung tapi belum tentu lek atine tentrem ayem yo. Dia samar was-wasae lek kemalingan ngono yo akeh. Nek nah, dhuwit rak di opo-opo wis turu sak turu-turune merem-merem omah gedhek nyatane yo ayem yo seger waras yo ora kalah kira. Mangan kulup sambel wis haring. Nek wong sugih mangan iwak iki ra enak pengen iki mangan iki ora enak pengen kuwi ngono yo ora. Yo tapi mangan-mangan suwarek kok dadi penyakit sing apa ngarani kolesterol lah apalah apalah gitu yo. Lek wong ra duwe pancen sego kulup sambel aman-aman saja. Kak Indra mikiri gawean ya mikiri deportasi ae karo rakyat sing nang kampung. Ndelosor nang Jubin ya so merembun. Lah iya. Heeh, do mungi ae. Eh dhewe lho lek musim panas ya pemen nang nang lantar apa nek ndi-ndi nek taman kok ya. Gelar kloso gledakan ya iso merem malah angler ngorok-ngorok ya. Ya rakyat seneng kampung nek padha menjerit telepon-telepon yo. Aku kapan kirimane ngono yo alah rumah sakit duit garek ngeroki poe enak no. Jen wong lek muni. Telusurane malah poe enak bun ora kroso roro ki kesirep ngono yo. Kadang-kadang nek duwe pengen turu dirawi mlebu kamar gampang nih yo. Lawang tutup pintu jebret malah ora iso merem-merem. Nek ndlosor dilut wis kesirep enak. Nah, akhirnya aku ki warung sembarang lauk ono, tapi aku senengane ngeramban lagi. Iki. Samene padha ambek aku, senengane ngeramban. Lek ra mangan rambane kaya ora genep gitu ya. Nek manganku teng kan ya selalu ngeramban. Tapi ya lah orang ramban ini rata tepak rumah saku. Manek sekolah kalau pengen daging ya tuku. Nah, ngono tok. Nah, awak ya aman nang ramban ki ya. Nah, aku pengen nanduri apa kates. Daun pepaya Jepang lo Kak Akila.
Sok pengen tak tandur nak buritan. Sak wayah-wayah pengen kena dikulup didik-didik ngene ya sak lawan sak lawan gitu ya. Kak Indra sing nang Malaysia bingung kak naik wis jam 12 awan malah ndelusup ndelusup semaput. Yo aja semaput to. Jus aja semaput di ngas posone wis entek kita ditinggal oleh tamu agung kita yo. Mudah-mudahan aja kita dipertemukan dengan Ramadan-Ramadan berikutnya ya. Yang penting adik panjang umur mesti ketemu bulan Ramadan ya. Sing penting ijo-ijo buah gak nggo lauk yo enak ayo pun enak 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 jambu yo enak pencet yo enak terus pelem yo enak terus apa kuwi neh terus pokoknya aslinya kayak dewe doyan ki aman-aman saja pun masih nggih lawuh karo nggih apa yo tetes nyadam dirujak karo ora usah dirujak dipakan ambek bumbu pecel yo enak yo ora. Terus apa nang dilalapin godhonge jambu mente sing nom iku Kak Akila. Iki ayangku sambal terasi sik keliling golek takjil. Hooh, jarene iki takjile mek saiki mek gara es teh. Kayak es yang lagi jadi orang lagi orang modal jadi. Lah memangnya godok itu beri gawe kompor ya. Masih orang lagi ya duwe gula ya modal. Jadi lah omong orang modal omah itu toh. Sopo jenengi meng apa duda sapa kayak bang duda terbengkelai kak Indra layo to tapi rumah saku es ngelki enak mondo mondo terayo ya. Masak lek mondo mondo ki piye yo seger ki khas gitu lo lek kelegen kan enak yo ada belara tawar yo so watok juga duda terbengkelai oh duda terbengkelai. Gue duit nggak sak muncul ono ae pian gila piye to ben guyu ngono lho Kak Hendra yo di sini kita kan saling menghibur yo aja sepaneng wis bene seneng omah dikabari wae lek pancen telepon nek ono dhuwit yo dijawab lah aku rong gajian rong iso kirim gitu lah penak to lah kok sampean ora jawab asline aku yo paham sih jan rong gajian yo arep piye meneh ya. Tapi lah orang dijawab ya pakai telepon, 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 ya piuh, dan sampai nang kupengi berdenging-denging. Kak Akila, aku rep ganti janda, kemlarah, bibun, ojo, ojo, bening unai. Aku arpe gaya tak, gaya akun ratu belindrang ya, karo sambal terasi, ra oleh jere ratu kegelapan, no. Enak sih ngomongin janda manis barang lagi lo. Ya Allah aku ngunuki biarpun statusku ngunuki tapi kok arep gawe jeneng ngunuki kok piye gitu ya. Arep ganti janda kemarah, kemarahi maksudnya piye to Kak Akila? Kemarah. BMMP sing halo Bi. Oh kemelarah terbengkelai gitu, oke. Okay. BM assalamualaikum Bunda ikut nyimak Bandung hadir. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas hadirnya, nggak bi monggo gabung guyon-guyon nggih. Bercanda ria. Kak Hindra repot kak, podone kurang rusak di wojo gak enak iki di gua malati kuilah nek wis musuh ibunda tercinta. Oh, tembung iki kok. Repot padone kuran rusak di woco gak kena di gua malati lah ya kuwi wis piye meneh wis guyon ae ya
Tapi lek ra iso ra kena nggih guyon iku mesti omong sok omong dia itu mesti diambil hati yo. BMMPC santun B dari Kak Akila. BME salam santun dari Kak Akila Bi. BME alhamdulillah Daramang sudah Bunda. Daramang sadaya Bunda sehat-sehat semua amin ya robbal alamin. Nggih alhamdulillah sami-sami rahayu wilujeng seger kuwarasan nggih Bi. Putra Armol malam bos apa kabar ya malam juga kembali Kak Putra Armol. Selamat malam gimana kabarnya dan selamat bermalam minggu. Kak Putra Armol. Ayo tadi buka gawe apa Kak Putra Armol. Hos paneng aku gak mlebu. Lah nyapa? PMP sing alhamdulillah beb akila sehat amin ya rabbal alamin. Gak mlebu nanti Kak. Gak mlebu sekolah ya Kak Akila. Putra Armo lagi di mana, Hos? Ini di rumah bos ini. Dek pinggir Cendilo. Dek pinggir Cendilo. Putra Armo di sapa BM? Hai. Nggak akil agak mlebu nang channelnya takut toh, Hos, paneng. Yo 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 yo. HP ku iki sitok iki error lho gak kena tak buka ya masa Allah iki sinyale lemot ora ngetepi lebih MMP sing aduh bahasa Eropa lagi karton cinta Kak Akila halo karton cinta menyapa Kak Akila karton cinta mang buka gak apa karton cinta. Cintaku padamu takkan berubah walau ditelan waktu nah kene ngakak gak diseneni oh sapa sing nyeneni yo PMMP sing kartun cinta hai kartun cinta goyengan ro estek walah estek birolek biarlah dan kusimpan dalam hati cinta yang tulus ini. Pastikan kau sadari kartun cinta halo dari Kak Akila. Kartun cinta Akila ngopo Kak? Kak Akila sebut nak gawe nih es. Oke, nggih monggo. BM alhamdulillah tersenyum lagi Akila. Aku gak akan pernah Akila sedih Bunda. Iya jangan dia jangan bikin dia sedih ya, Bi ya. Kasiannya. Bikinlah dia tersenyum terus. Kak Akila bi hehehe. Hehehe. Kartun cinta jane sing sedih kiho sik nyampong aku sedih tak bikin sebahagia mungkin kartun cinta Kak Putra Armol matur thank you lope-lopenya. Kak Putra Armol tadi buka puasa pakai apa Kak?
PM ya, senyum dari istri bisa melancarkan rezeki suami. Betul. Gimana host dari Kak Putra Armo tadi buka puasa menunya apa? Nah, alhamdulillah. Akila lagi badan dua lagi beli obat. Buh, esok kedudul. Terima kasih nggih teman-teman nggih yang sudah menemani saya stay di sini nggih. Ngatur thank you. Error nggih aku mang guys. Maaf nggih. Terganggu. Halo, terima kasih yang sudah hadir lagi nggih. Mungkin aku error, maaf. Signale bun umum ada omongnya sinyale roro hilang omongnya kira soalnya udan lo yo apa satelitnya paling juga terganggu ya nggak nyaut ya. Pakai senter to ini pakai lampu flash senterku iki nang jero iki nanti nanti senterku kilo senterku tuku dulu tuh lampunya mati kayak lagi sedih mikir opo kia kayak sedih mikir opo lah awak kroso apa pundak kroso anu yowes penting sehat-sehat toh ibu lagi mikir banyak kerjaan. Nah kerjaan sih ora oke yo, mak cuman mbahku iku abot yo kayak wong lanang kayak dhuwur awake iki dhuwur. Kayak dikon apa? Lek dibantu ki dhek iki enggak gelem gak pri ya aku dhewe tak sore moh aku dhewe ra kuat tak konone. Wing ngaji ngopo pembantu lek kaya ngene caramu enggak enek sing gelem tak konone pisan. Sabar. Sabare mesti sabar. Sabar pasti sabar. Apa rumah sama pembantu mau anggap robot tak? Nah, pembantu yang menuso, pemlek wer rangwai pangan aku. Lek aku ra mangan orang tak ada duit duit mau pakan nopo aku jual tak kono barang. Lah apa mau pindah? Yora, ma aku nagi nake oleh rong bulan setengah. Kayak sak kontrakan wer rong tahun. Enggak maksudku lo yo. Kan kayak pembantu wingi kan juga gak betah yo an. Mbah kuwi to sing ndek inane karo pembantu saya kan ngomong ini terus mbah kuwi to.
Lagi rotok tak santel api ada rotok menang. Aan, halo Mama. Iya, halo juga kembali Aan. Selamat malam. Terima kasih atas hadirnya Aan. Mangis bukong gawe opo. Ya udah nggak usah sedih, lek sedih sih ora mah cuman pundakku gimana ngene iki lek pas dengge apa bantu dek tangi iki dek iki nglendot ngemodir iki nglemes kok. Dadi kan aku sing bebane kan aku malian ya. Entak lokne ya, lu ya jeng lemes kono jasiro belajar dhewe. Lek pas aku renek ngono kae. Ya kan yo iso tangi dhewe takonone. Kowe seminggu ora nonton live jenengan lho. Heeh, iya. On bikin aneh hilang nanti tak angkir lek nanti batinku kuang iki jari kak Akila kok pure jari gawe bakso mama beh enak eh. Aku sok mbene pokoknya lek bar bar poso sok bodohnya kan sok kemis arah mulai rebu ya minggu ini kan wis ora poso arep golek bakso wow. Balas dendam ger. Karton cinta aku lagi sibuk ada kerjaan loh kesel turu iya heeh ono sing ngrasani aku gak ada pinginane kan karton cinta kan pirang dino wis ra metu yo jerene iki kesel kerja terus mulai kesel turu gitu loh ya dhewe kan ngrasani karton cinta nanti yo bur yo pirang dino ra ketok ke lo gitu lo karton cinta lo akhirnya bentuk genten. Kita gibah berjamaah Kak Akila. Kartun cinta ya wes penting jangan sedih lagi. Oke Pak Damar. Damar Kanginan. Nek sedih iki sedih ora. Mulane es tehku tumpah ono sing rasani. Pes weger no Kak nganu kekutan es teh. Karton cinta Akila kuwi to gawe sedih bunuhmu. Lha nyapa kok Kak Akila ora nyapa apa kok masalahne. Oh, gerujuk es teh pisan no seger kok. Kaya sapa duda terbengkelai taksile peh posone mentek gara es teh tok. Karton cinta ya udah alhamdulillah kalau gak sedih gak nyapo sedih wes tak blonya tiap pokoknya tiap mari adus karo isu ngono kae tak blonya minyak kayu putih kabeh alhamdulillah yo karton cinta dikasih minyak wes pokoknya mari adus mesti tak blonyoi pundak sak teko kugulu kene iki dodo kene iki tak blonyoi kabeh blonyoi minyak nyong nyong. Ya memang lek apa fresh care ku panas yo. Lek minyak kayu putih kan mek anget gitu ya. Oh iya aku kan duwe antangin yo. Lali nek pawon sih. Ya saya tak cukup ya. Sik ya. Pak Yato Kimul, assalamualaikum. Salam sehat Semarang hadir lagi. Nge badan kemes mama, nge kartun cinta no opo atit. Ya kan mumpung eling aku duwe apa
apa lah rani antangin kayak yang tau gimbal tak delok kok ora lep sampean nggon aku error sinyale mari error. Kilo antangin kilo tolak angin tak kira ada hantu. Tak kira ada hantu. Pak Yanto gimbal sekulo senes hantu. Kak Akila, Pak Yanto, Waalaikumsalam Semarang, kali ini banjir. Wong Sumelang cok dipikir. Tak umbine yo antanginnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya pengarap-pengarap ya. Aku teko kok Pak Prabowo gak nongol ya bun. Alah paling dek ejek kesel paling ya. Lev 5 menit bolong gak entuk tar. Yu ngalah. Mungkin sinyal kue error. Enggak akhirnya Pak Prabowo. Enggak dulu enggak semetu mak. Anu podo karo Buddha terbengkelai deh. Aku datang ngerjungkel-jungkel. Mbak tak delok kok renek lep. Gitu loh. Angle di ger mah keger. Rasanya nyas nyas nyas. Pak Yanto gimbal, Kak Akila sayangku, I love you too. Nanti ndek nang wis tak keroki. Wis enteng nih. Apa so, abangnya wis ilang. Duda terbengkelai lagi ngopeni takjil bun oo. Dek lek ra, dek paling seru wegep lek kon ngopeni takjil. Mau masak apa mama lek kuwi? Kacang panjang tak tomes sampe kerang enak. Tak yang tau lek bohong tanpa ter. Tanpa ter. Lek bolong tanpa ter. Love you Pak. Love you too Pak. Oleh bulan-bulan ini kita Hongkong untuk mendung-mendung terus ke udan ini sinyalis nggak bersahabat. BM buka puasa makan apa Akila? Ayo makan apa Kak Akila tadi buka poso? I love you udangnya Pak Yanto. I love you udangnya Pak Kak Akila Pak. Gimana Pak? Gedem gedem. Betapa lek kriuk kriuk yo. Mantap. Andre di Ima Dilan nong Karanganyar Mama. Oh gitu ta? Dolan nek Karanganyar. Yoi, kian cek no negarane singkek kok piye to? Pak Pak yang tau sampean wis pernah cair Pak? Bi aku makan urap ma ikan blumbang pipuh mantep. Pak Yanto wegah elep yudang yung. Pak Pak, sampean wis tau wis pernah cair, Pak. Lah kapan balike Mama? Yo sik to ben oleh dhuwit dhisik gitu lho. Gimana Pak wis pernah cair burung Pak setelah bermonetisasi? Wis pernah cair purung. Mestine yo wis lah yo. Subscribe sampean wis 7000.
BME, ikan belumbang itu apa? Maksudnya ikan dari kolam, ikan air tawar gitu loh. BME. BME seperti kayak ikan mujair, nila gitu ya. Pak Yanto udah host 3 juta 6 bulan. Pah, mantap. Setengah tahun loh 3 juta, bayangkan. Berarti podo karo rong wulan iku sak juta yo. Sak wulan sak juta gitu Pak yo gampangane omong lo yo. Aan jadi oke mama nek wis akeh bagi ya mama. 6 bulan lo 3 juta lo. Bun arep ngilang bentar celing. Oh nggih monggo bim salabim abragadabra Kak Akila. Kena nggih tombo ayem ya Pak yo. Kaya elek dhewe ngeceles ki ora rugi-rugi pasang kamera gitu ya. Terbayar. Terbayar. Ibu aku sok piye kapan raruh. BMO pas aku ada ikan emas kamu seneng ikan air tawar Akila. Pak Yanto saulan 500 ribu hos. Oh iya iya nemulan no iya. Nemulan lo. No. 500 ribu. 5 ribu lo sampean malahan gak nulis ki. 500 ribu wi nule kurang loro wi pak masa olan sak juta telung atas nusuh diemen pak ya kena gitu ku beras waktu itu banyak saweran banyak memang pertama itu memang kadang kadang gitu pak ya cepet nyalah ibin telateni ibin nih tambah-tambah dulur pak ya iso ngetuprus mendino. Iki sampe aku aja oleh 10 dolar wis enak, lebih didi lek 15 dolar urung enak. Aan jadi nek wis cair bagi mama arep tak gundan ndak netrokku mama yu sing tuku obeng urung oleh. Yu lek Atta Halilintar per bulan mesti wis cair okeh ya. Nek sapa dek Pak Yanto kalau video 1000 rumah kalau video 1000 rumah maksudnya piye pak kui kalau video kok 1000 rumah ki maksudnya piye kan enggak mesti pak yo aku kadang-kadang ngilek koyo video yo oleh 1000 kadang ki 800 ana sing 500 barang kadang-kadang aku yo kudu guyu rupiah ngopo padha aku yo oleh 800 barang pak masane 500 ya tahu apa mana sih video shot ya ampun sakit teripes sebien nih seolah-olah ya pak itu kok nih micin berawet ya apa wiyah ngono ya BM bunda pas gak kalau ganti akun Sopian channel Akila. Yo sak monggo. Bagus sih. Bagus Kak Bi. Yanto kimbal beli garam aja. Oh, malah awet ki enggak nggih setengah tahun. Pokoknya sak juta wae wis oleh okeh yo garam sak pabrike. Nah, traktir mama mie ayam pos sate ma. Aku pilih mie ayam campur sate. Duda terbengkelai. Aku takut karo jungkul-jungkul awas. Apa tangmu sengkil loh. Duda terbengkelai. Kilo Kak Akila duda terbengkelai datang. Pak Yanto Kak Akila mana bikin kopi buat aku. Saya tau Pak Jari kopi ini mengawal kicik kembang. Nek awan makan bunga sejati kan jaring jaluk kopi pesen berang-berang dino perhati ini tapi ternyata kopi ini cik kembang BM bunda gak kangen Indonesia gitu biasa aja kali Indonesia ya semua kayak karena aku kan kemarin habis pulang bi ya
Dek sini lagi itu masih baru dapat 2 bulan, 3 bulanan ya. Piye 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 sapa golek ya aku Kak Akila. Pak Yanto duda terbengkeling, terbengkeling. Halo, duda terbengkeling di sapa Pak Yanto udang gimbal. Duda, nih jam-jam segini aku sibuk. Sibuknya apa lu jane kok we ramen. Sibuk ngitungi takjil ya. Bi me aku di STL. Duda terpenggal yang tau gimbal gimbal. Halo Pak. Pak Yanto host tak live ya. Yo wes monggo. Ayo ndang. Andre di poran duwe lampu mama kok petengan kima. Lagi kok yo padang tau ki aku nggih lampu flash loh. Duda terbengkle yo biasa mak sibuk nubruk nubruk ngokop ngokop. Masalah. Biuh biuh. BMM berapa orang di situ? Kakek nenek sama aku tok bi. Sudah ya ini kok nakoni aku nyapa biasane menjemingkan weteng no eh BMS suami bunda adakah no saya nggak ada suami saya seorang diri. BM itu duda terbengkeleh sendiri. Itu masih di bawah saya umur ya, Bi. Andra dilah kancani popie min. Lagi saling bercanda ria berjenengi bro yo ngonconi to. Duda BM PC ini makku bos lah iyo wong mak e piye to mak babe demi kebaikan. Gimana oleh takjil apa ae duda terbang kelai ora siaki murep ae sama enek pecah aku ma enek sing kebatal lah apa kuwi sing kebatal BMM maaf maaf hiburan biar gak bosan budah ngooo sama di sini ki saling menghibur yo kita di sini sama-sama jadi seorang penghibur ben guyu. Ini lampu ini soalnya karo mbahku dipateni sapa sing ngomongne mau petangan mbahku ki wis ngono kuwi karo listrik iki perhitungan padahal nek dipikir yo antara listrik karo kompor gas iku yo padha meterane tapi cek larang kompor gas yo takjil kundang goreng karo es degan mah oh gitu yo enak lo dang goreng dimbeni es degan yo tapi aku masak iki bebas gitu yo tapi lampu iki jajan pelit heran aku.
banyu yo ora mikir dhek dhek apa iman basu yo dhek ra kados sing adus sak omahe mek aku tok mbahku tak sekoni mbah lanang mbah itu ora kuat aku wis ambune sampe prengus. Duda terpengaruh di MFPC. Iya ma, aku di sini lelaki penghibur. Ndak para penghibur ya kita di sini. Ada duda penghibur, janda penghibur gitu ya. Kok bener wong alok ya, wong alok ora mek ora mbayar ya. Duda terpengkele ya. Aduh ya padha golek pangan dhewe-dhewe ya. Mbahmu kuwi lho, paling biyen menusa guwa kulino petengan. Heeh, paling kaya tunggale sapa kuwi? Sapa sing manusia guwa sapa jenenge? Lali aku, sapa to enek to manusia guwa kaya jenenge sapa? Si buta dari gua hantu. Si buta dari gua hantu kan peteng ya. Duda terbang lah, meh memper codot seneng petengan. Oh, rupane anjane ya kaya codot ora tau wates sih rupane kaya apa jal bro kaya codot. Mas aku cek imut nganu ya apa lek ngarani. Sampeyan ngerti truwok ora? Duda terbengkelai. Sampeyan ngerti truwok ora? Gue sekarang ngerti truwok nganu apa? Gemak. Gemak itu kan sing ndok puyuh iku lho ya, puyuhe. Sejek imut burung puyuh daripada mbahku. Duda terbar terawai wis entek es degan sak baskon subhanallah. Piyuh-piyuh petang mulai biluk-biluk kaya balon arepe mbledhos ngono piye jal. Jenenge Angel iki ngomongin siapa sih, Bun? Iki rasane nenekku. Duda terpengkelet ruwok manuk sawah kae to. Yo. Jenenge Angel wis mari mulai terawih ya iki. Wis mulai terawih ya. Ya manuk sawah kae tapi ngene iki golekane yo angel yo. Nek kadung ndelik-ndelik nek ndelusup-ndelusup nek maran-maran golekane angel ram. Han gede iki trekku yo nang omah mama nganggur ra ono sing dimuat mama. Walah. Jenenge Angel habis pulang terawih pun nggih alhamdulillah. Duda lah degan di es bayu masak ember mak. Piye tepat to kesenangan dirimu yo. Ngono ki lek ngombe yo ojo puwa-puwa, napa teng mulak mblending lho. Sambal terasi ternyata kayak mengelak masak enak masane. Puh, pokoknya winu tenan. Ini nganu paling jadi 5 kali makan yo. Cek kurang 4 kali makan. Aja molok nih lek blenderang lo, bene. Cek berarti cek kena sesuan ramangan omah yo, kena gi senen lo sorbu. Duda terbengkelai apa iki wis teko ketelu to mak iki tak sanding karo turun masalah jebeng bayi ketelu apane kuwi telung wulan ye jenenge Angel the Gun bukannya senjata api kok di es to. Yo senjata api ini di es ben membeku ben rasi to mbledos. Generasi itu meledos dengan Angel. Duda, kacang kuwi nek jek anyar pancen enak, tapi nek wis sesuk rasane wis mbenyeh. Entak tak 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 ini kulkas lek ape mangan ditipanasi sik lho. Ora apa-apa malah rada blenderang lek nenget ra karo setengah rada digrengseng ngono kae yo. Tambah inu. Apa yang golek kacang sing ijo angel ya. Nek sing ijo kan rapat emblenya ya.
Aku besok arpe nanti ya mbuh, penting malah aku arpe ngirim nih duit potongan. Duda terbangnya belindrang nih wes piye gak utuh gaji nih. Senengnya Angel mungkin yang dimaksud kelapa muda kali yang di es swager era. Es tegan ya, es kelapa muda. Lah piye to apa? Duda terbang kelek. Masuk ya arpe masak mendino mek didak tok. Jane lek ora pas poso ngene iki yo ndang tek yo kan awan mangan bengi mangan dadak yo kang hirong dino lah ya gitu. Beneran gajine utuh yo ora utuh lah Mas yo pangkah keruwak. Pemenek lopo ijo yo jenenge Angel yo. Di apa dikerok dikelamuti nek kelas sik lembut nek kelas enak ya. Rasanya maklunyur menisan blenderang tewel cek iso awet saulan mango kare ngetim tok sego tok ngono yo kene iki angel tewel iki pasane iki pinginane aku pas anak tewel pas aku cek dijangan e ora popo awet saulan malah dimen aku tenan iso-iso kolesterol. Aku pokok entek kacang kuwi aku arep gawe gulai igo. Gulai igo karek tuku igo frozen ana yo lek sing larang apa sing fresh kan larang. Jadi aku mengko arep nok Semarang melu rama muat bahan kimia ma. Apa kuwi? Kimiane apa kuwi? Jenenge Angel lumayan kalau duda terbengkelai daripada jaka terbengkelai sepaneng. Oh ya, mending duda kuwi wis tau ngrasani daripada Joko wis terbengkelai pisan. Biyul lah kok ngetak meneh gak laku-laku. Gitu yo. Jenenge Angel yo. Sepaneng tenan iku Joko terbengkelai duda. Jenenge Angel gawe kopi bawa sini. Ayo gawe. Pinter gawe kopi tak acungi jempol piye lek mung gawe kopi jajal. Piye bahane apa glepung dilik-ilik tipe warna hitam gitu dibentuk kaya kopi kuwi jeneng gawe kopi ayo duda terbengkelai sesok pemeni ora udan no mari rampung urus aku apa nak taman untuk urus jam lurus seperti biasanya baru lab sirku rencana aku sih begitu nek bawah lantai iki lantai papati ada tempat nyaman nah beber kloso nek kono enak ya jenenge Angel ini masih single apa double. Halo, jenenge Angel di sensus sama duda terbengkelai masih single apa sudah double? Pokoknya aja double L ya. Jenenge Angel, kopinya kirim kemana bang Dudan? Kirim ke pabrik. Kirim ke pabrik. Duda jenenge Angel kot ae ben awet panas. Ngotekan teka-teka lek kurang panas digodhog maneh ya. Alhamdulillah jam 10. Duda terbelek iki jane padha nendi to? Apa perlu diobongne dupa ben pon jedul? Heeh, digawane dupa sing dupa Arab ya sing mambune apa nek ngarani 100 kok 100 ambune apa?
minyak nyong-nyong. An gladi lah nek kirim pabrik gak kopine pirang ton mamang. Ya bertonton, bertonton. Bertonton kepanene mbuh sak pirang-pirang kampung ya. Iki sapa? Prabowo iki nendi? Paling sik kesel iki keturun paling. Aku sengaja ganti KTP mak soal di entut nih hater. Oh, saiki wong akeh hater kok ngomong. Jenenge Angel aku masih single, singlean Bang Duda. Iki lho cicik single, singlean iki lho Bang Duda. Kak dari Kak jenenge Angel. Duda terpulih engko nek wis aman balik nek oke. Heeh. Aku pengen aneke jarene sapa angin malam ya tau tinggi hater ya. Mbok tinggi elek-elek sapa ngono ya. Nek ini memang sing penting kan aku ora gitu wae ya, sama seperti Yudi sang petualang. Dia juga pernah dipakai hater. Dicolong. Lah putus super truk ora mama. Lah lah piye lek lakone yo an. Sing penting kan aku ora yo wis lah. Suatu saat akan tahu sendiri ya. Duda jenenge Angel ala cek segelan kinyis-kinyis no. Cek ting-ting. Dijamin masih ting-ting sama sekali belum berpengalaman. Duda terpengaruh aku nih gak ganti KTP sak nih channelmu mak makane aku ngalahin ini oke enggih matur thank you Duda terpengaruh. Jeneng Encil Bang Duda pasti dong kuncinya hilang kemana. Ayo kuncinya hilang nanti, kata lesot nanti, Duda terbengkelai. Kak Ria Rio, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Duda terbengkelai soalnya aku ngademin pirang-pirang channel mak. Oh alasannya dadi ngademin pirang-pirang channel tau oke. Nah anggledi soberku gur ibarat mampir madang karo ngopi mah. Oh ntar ya. Mau jaring disik jaring buku jadi sopir. Ngaso-ngaso mampir ya. Maksudnya ngaso ki leren gitu ya. Leren mampir leren gitu ya. Kak Duda jenenge Angel kuncine gondol kucing yu ngalah kok iso di gondol kucing wis sing gondol ki kucing gandhi apa kucing garong Kak Reo host kudungmu hitam hitam ze ini pinggir tapi enak berindah nih kayak gini lho Andredi penting aja leheran sak lawase lo ya mah serem masuk toh Kak Rio serem kaya apa kayak penampakan wajah tok ngono ya. Kak Dudeng iki es degan cek sak jarat bakwan jagung atau bu kudun tak iki sak burung jam rolas kepikiran lekan yu ngalah halah karya awas ngarep muhos onok penampakan HP peno dewi murup HP ku dewi sih murup ya ya timbang gawe center berpenak ngini. Kak Ria-Ria emang buka nggawe apa?
Duda, nek bengi mahmu anteng mak pengen ombe ni CTM Mbo yo ngreget nek iki macanake. Isu lek apa minggu nek lho isu-isu wis tangi. Bro ngreget nicer kuwi apa merut bangkong didik. Tapi lek pas Senin karo antara Setu nek yo dek tangi jam 8 punjul apa ora kurang ajar. Mbah Lana wis mari sarapan kabeh arep budal turune dek lek tangi kelidih-kelidih nek koni Mbah Lana. Kuwi mau isu sarapan. Wis ngombe obat bareng ngono. Ora menjengkelkan nang kita. Jenenge Angel, Mas Aan seorang driver pasti sudah jeli mana jalan berlubang pasti kau hindari, beda dengan duda terbengkelai malah lagi cari yang berlubang. Cocok Kak Angel. Duda terbengkelai jenenge Angel kok apa lo lagu lama iki meng yo ngono jam 6 lo turu awak nurung tangi tak gelegeten tak gedori lawang hoi madang-madang lek punya nyari ngono lo ya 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 cuh jen gaya nih mampir nang Mbah Lanang kan apa sih masak nih umah lo ndang tang iyon padahal dia lagi bener-bener melek. Duda apa nih kasur mak angel tangi mak oh serku tak do apa tak jongkeng ngono ya buh ngalir aku ya ora tau mlebu kamar mbah kowe tok pisan tok pas lampune pedot kon ngantekne tok mlebu kamar mandi dhek ya ora tau Andre di mak aku off arep meng garasi arep masuk kantor ke garasi mama jumpa besok ya mak oke nggih matur thank you an selamat beristirahat nggih. Selamat beristirahat. Aku mari kare yo wis kok. Wis jam 10 loh. Duda ndane ambune kamar mbahmu mak jelas kaya kandang jaran. Persis yo kandang jaran untuk kandang dan gedokan jaran. Lek ngene mbahku lanang ora nemen yo. Pokoke lek de apa pas nang rumah sakit kaya misalnya aku mari ngantar nang rumah sakit kaya terus tekan aku tekan rumah tak apa tak sopre ku abe tak cowo apa tak abe tak resiki. Kak Akila duda terbengkelai wis teko sampun. Pemenah lek isuk tangi lho dek mbuka kamar puh rasanya kudu semaput tau. Kilo Kak Akila duda terbengkelai. Kak Akila wes iki nyanding esak seret tinggi ubur rampe es teh ya Duda terbang deh arep nyanding susu gak enak susune kampret kabeh kempet kabeh gak kilah wetengmu kilo ampe jembling lah yo yo sampe mindi-mindi glowing no kelo yo no kok yo cek kuat no lo. Nah, aku arep prem kamar kapan yo? Sesuk bengi lah raiso lab premier ya. Sing penting awan lab. Kak Akila susune sapa kempet. Enak aja kempet. Iki susune duda terbengkelai kan kempet ya. Duda terbengkelai Akila ora terima jembrik wis muntuk-muntuk malah jenenge Angel. Bang Duda ceret itu mobil merah, heeh. Ya betul, betul, betul jenenge Angel. Ceret itu mobil merah ya, kayak mobil kodok-kodok berwarna merah nak ya.
Nah, iki lah mosok gak kempet. Tak cek isine sidik iki. Mosok. Duda terpengkel jenenge Angel Jared itu teko, Mbak. Yo. Oke lah. Tak kira ki mobil merah jare apa jenenge Angel ki yo ceret. Nah, iki lah black chat cer. Black edit. Black Cat, kucing hitam mati. Jeneng Angel nah gitu teko iku datang bang nah kilo duda terbengkele teko itu datang duda terbengkele ayo ku kon mak aku rep golek bakso ki gawe bukongku oke kiyo yo wes ngomong 45 menit ya oke terima kasih ya teman-teman ya aku tak kukut saiki jernih duda terbengkele aku kon kukut ora oleh bengi-bengi jernih lek mulai peteng daerah di center. Terima kasih ya teman-teman yang sudah menemani saya dari awal hingga akhir ya. Karena saya tanpa kalian bukan siapa-siapa dan saya hanya bisa berucap terima kasih dan terima kasih matur nuwun sangat nggih. Dan apabila saya ada salah ucap, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Beh, buku yang ketiga. Aku enteni bun, oke. Yo, Kak Akila tak enteni alon-alon karo ngomong didik-didik gitu ya. Dan terima kasih juga yang sudah subscribe, like, komen, serta share-nya untuk di video-videoku yang nggih matur nuwun sangat. Jeneng Angel selamat beristirahat Bu, nggih sami-sami ka Angel nggih. Oke, sekian dulu mungkin insya Allah besok bila nggak hujan ya seperti jam biasanya saja ya. Rep tutup juga nggih monggo monggo Kak Akila. Kek ndang reren sampean ya. Ojo di apa? Tenagane ojo di forcer yo, eman-eman yo, karena masih punya tanggung jawab anak ya, itu menjadi amanah mulia ya untuk menjaga seorang putri ya Kak Akila ya. Podo ambe aku dhisik, gak apa-apa. Sing penting yang ngambil punya sampean kan yang punya ya, bukan pihak ketiga yang sama-sama bernyawa. Wis bene ikhlas karena kita juga nanti akan kembali padanya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. See you next time.